ayo kanca monggo kong katuran tindak wonten ing pepanggihan berkahi putra wayah dumateng Mbah Kong Guna Suparto kawula suwun berkahipun. Kae-kae rembulane kaya dua katok motong ngantuk ala-ala katok tong ngantuk awas suwuke awas aku matur sembah nuwun sanget hormat kula sungkem kula katur dumateng pepundhen kula tiyang sepah kula nggih mbah kula Kong Sugeng Dalu. Wilujeng Dalu Bidalang Andri Lah iki banyak lagi legasan. Ngene iki lho. Pak Bibit mau pun mancing lho, Kang. Andri alam apa? Loh. Bar alam. Ayo. Pak Bibit. Ada muni keliling bawono ta jarene. Jan. Wilujeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Kung, matur sembah nuwun. Kersa wungsal wangsul direpoti putune, kersa wungsal wangsul. Pripun? Saderenge kula gegojekan oleh panjenengan lan sedherekipun kula ajeng salaman. Kalian? Lah, iki lho. Kalian putune. Nah, niki lho, Kung. Dan ngaten menika lho Mas Dalang. Wong kelek ganteng kaya kula. Lah, gila. Masalah. Lekas iki. Wayahe. Saged nyedhek. Pripun? Sinden tur kate cantik-cantik. Lah, jan. Lelek era iki lho. Lelek era. Nggih nggih muga-muga sedayanipun monggo sami nyuwun dene pinanganten sekalian. Nggih. Mugi-mugi pinarengan rahayu selamat. Amin. Didekaken ninen-ninen nanging anjik wonten bebrayan agung. Amin. Matur sembah nuwun. Enten gula klapa. Lajeng bacotanipun Pinanganten Bagya Mulya. wah, jan pas iki. Pas lek iki pas Pak Bibit. Ya, pas ngene. Nandur uni ana tengah sawah. Nggih, bacotane. Sumane kebak barokah. Amin. Lah kok suwi-suwi Mas Gareng Semarang kalah to kan. Kula dawuhane pelawak. Lah ngene iki lho. Oh, Mas Gareng Pacitan bareng pedhot no ki engko beh. Kula niku pun kadung ngeten niki. Pripun? Ana latar Nggih. nandur sawi. Terus Lek Mbah Supar sinangga rungki sebab tidak wong ayu. beh ngoten nggih. Jan. Alhamdulillah lho niki lho. Sing ngukuki tiyang saking Pulung niku lho, sing kaca mripatan ngandhap niku lho. Wis dicepot bae. Niku anu lho Kong, jenengan Kudang lho Kong, putrane jenengan sini niku jan. Nggih, mengke ngoten lho dalange jenengan nek kula ngeten iki kang jeneng to. Lah nopo lho wong niki teng omahe dhewe ngene sedereke piyambak. Nggih omahe Mas Bayu daleme Mas Bayu sedereke piyambak kok pun los mawon. Nggih, ngaten nggih. Nggih, pripun Kang? Niki sedaya ngrawit utawi panjat dengan sian niku panjak mapan ngajak-ajak. Panjak niku mapan ajak-ajak. Nggih.
Oh, layak kok gadah parian kok Pak Bibit. Tanggapane nang oleh ketiga moyok-moyok lek nyogo. Weh, la iki. Gila. Wis. Pak Bibit wau ki ngrantos anu Gong, ngrantos jenengan ngoten niku lho. Pokoke siji le parian kaping kalih le dandang gula. Beh. Yo kiani. Le Pak Anom. Ora berjurit. Wes suarane rapi. Alhamdulillah. Samya bisa anu ladya. Kadya muni caritane. Beh, jan alhamdulillah. Andhelira Sang Prabu Sasra Bau. Maespati. Lho. Aran Patesu Jobit mantuane iki. Diseneni merake. Kang tinalong di prakara guna Panggah pas. Tepi nuhone grahu tomo lantar kakeane moyo diblajuri ilang. Lah niku lho, Kong. Karepe wau niku ngeten bisiki kula lho. Piye Pak Bet no? Aku mengke mbahe Kakung diaturi minggah. Sriune Gusti Katumbang Telung Agung. Ayo, Pak. Labuh tresno lan Sapoyo pati marang Raden Wiranoyo kang wus prasad johanan berprengti sriuning datan graita kang rinaksa kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lali Adiwati Tuban oh putrane ati mangsapati madya loka tuk perang anding yuk Pak Nggih. cara Tulung Agung Mbah Kong ki Mbah Bak jan mloto lek dalang lucu banget weh tenan pokoke. Wah lek dalang tenan jan lucu banget pokoke jan. Saestu kula cara Cinem wonten punya Rabu Sinden. Dah kilo makat. Dilapor nih Pak Bibit iki. Yo kilo. Kowe cah nom aja tumbak cucukan. Ning anu lho le aja ngomong. Kilo, mangga. Monggo. Neng Tresnane Wiratmaya tinambiti ning Rara Sriune sanadyan makasanira prakteng lena alabuh negari Matur nuwun. kawula ingkang ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Gong. Weh jan. Wau sonten niku sing kula ken mapak Mas Joko tibake mboten saged kok diwakilne. Oh Mas Agus nggih wayahe jenengan. Bah alhamdulillah saged. Jan kerjasama niki ngguyupi ngene sedereke, ngguyupi nggone dulure, anggone ewuh ngeten niki nggih jan. Mari kedah nggih ngaten kok Mas. Nah nggih. Kula iki kalih Pak Bibit nggih ewuh lho Gong. Arep tak Sawi masakne iki. pripun? Nanti
nandur sawi eneng tengah sawah. Lajeng Ki dalang anjir kebak barokah. amin. Lah lho sing tak andani amin. Ya ini iki donga mustajabah lho. Ning lek donga niku yo nganggo pantun. Weh, jan. Zamane jaman pantun kaya mari. Lah nggih. Ngapunten kula niku wong tuwek yayaan. Gusti Allah paling nggih ruwemen kalih jenengan. Beh, titahku ki kok nyenimen to kae. Ndonga nganggo pantun. Awit ngeten kula niku pun usia sampun dhuwur nggih. Nggih. Ya bilih benjing wong nyanyi parane. Ning karep kula niku ya iso 120 menggah bagus. Alhamdulillah. Nggih. 120 ha. 120. Beyo. Iki lho. Lajeng ngeten. Nggih. Pomong kula nyuwun teng Mas Bibit saged ya. Saged dong, saged nggih. Napa? Karep kula ke aku iso kanjeng sing apik-apik. Nggih. Roro Jonggrang ke jenengan Bandung. Lah iki. Lah iki. Lah iki. Yo. Iki aku ora lho Pak Bet, iki Mbah Kung lho. Badhe kados menapa menawi menika pamundhut saking piyantun sepuh kula namung dederek. Ah, jan. Sepisan kula tarepen dhateng Bapak Jumani sak keluarga. Lan kaping kalih kula tarepen dhateng Bapak Paito. Nggih. Mas Bayu sak lebeting daleme Pak Paito ingkang dirakaten dalu menika. Nggih. Jangan bung dibuntel kacu. Ya, terus Kangkung pancen lucu. ya. Ya jan lekas nyeni kabeh iki jan ndak mekakat. Ra ndelok omongane. Nah, lho. Yo.